Tak samplok Leo. Yung anak, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Wonten pangarsanipun para alim, para ulama, para kiai, para sesepuh bini sepuh ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos wonten pangarsanipun Simbah Kyai Musamsuddin, Simbah Kyai Nur Said selaku tokoh agama wonten ing Dusun Lembujati ingkang tansah kawula mulyakaken. Wonten pangarsanipun Bapak Kadus ingkang tansah kawula mulyakaken. Wonten pangarsanipun Bapak RW, Bapak RT, tokoh masyarakat Lembujati ingkang tansah kawula hormati ugi. Wonten pangarsanipun Bapak Ketua Warok Bapak Daroji ingkang tansah kawula hormati, lan dumateng Bapak Nuryaini ingkang tansah kawula hormati ugi, lan dumateng grup Warok Setya Turangga Lembujati ingkang tansah kawula hormati. Pembukaan yang atur semoga kita tansah menunjukkan ras puja puji asli syukur wonten rasa dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi mapinten-pinten kenikmatan saha kerahmatan dumateng kula lan panjenengan sedaya, sehingga kula lan panjenengan sedaya waget makempal wonten ing saat punika kanthi ginanjar wilujeng boten mangke alangan setunggal punapa. Kanthi kesyukuran punika monggo kita lahiraken kanthi waosan tahlil alhamdulillahirabbil alamin. Kaping kalihipun sholawat pun salam Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mugi tansah kunjuk datang rasa junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula lan panjenengan sedaya ajeng-ajeng syafaatipun di donya atal akhirah. Allahumma amin. Adeg kawula ing mriki amin angkani dados mbikak wontenipun acara seni Warok Turo Setya Turangga Lembujati lan kegandengan wedalipun sampun sawatawis sedalu pramila seni warok kita bikak kanthi waosan umul kitab liridha ila wali syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mekaten waosan umul kitab ingkang nembe kita amalaken mugi-mugi nglancaraken ing acara ing dalu punika. Mengija adicara salajengipun inggih punika sambutan saking Bapak Kadus wedal saha panggenan kawula aturaken. Sak cekapipun monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hasantukum bihayil qayyum la yamutu abada bi alfi alfi la khawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'd.
Wonten pangasanipun kadang kula lan panjenengan sedaya warok turangga Setyo Jati dalah krunipun ingkang kawula hormati. Ingkang kawula hormati para sesepuh dalah kasepuhan wonten dusun Lembu Jati mriki noninjih Bapak Kiai Muhsin Sudin, Bapak Kiai Nur Said ingkang dados songsonging agami wonten dusun Lembu Jati mriki boten kasupen lan nyedhakaken dhateng pangemban praja dalah nakaya ning negari noninjih Bapak RW, Bapak RT saha sak ngandhapipun ingkang kawula hormati. Purwakane ngatur kula mboten waget atur panjang lebar dhateng panjenengan sedaya. Ananging kula nderek titip weling dhateng panjenengan sedaya, monggo samangke jenengan nonton mriki kalian napa griyanipun sampun dikunceni napa dereng, genine pun dipateni, kompori barang napa dereng. Oh ngoten nggih. Nggih, saderengipun acara dilanjut, kula men niku titip weling dhateng panjenengan sedaya pramila tontonan iki kangge panjenengan sedaya amriye men aman dijagi, monggo sedaya pemuda, sedaya masyarakat dusun Lembu Jati nderek nyengkuyung dhateng acara punika men saged regeng nginjing umpami taun ngajeng badhe nganakaken malih men tambah regengi, tambah tansaya ramene, didukung karo masyarakat, didukung karo para sesepuh kalian jajaran pemerintahan men saged nyengkuyung sekabehane. Nggih. Ngoten mawon atur kawula kurang langkungipun kawula nyuwun pangapunten. Angin kawula matur kathah kalebatan sisih sembere beratur nyuwun pangapunten. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makaten sambutan saking Bapak Kepala Dusun kula ucapaken agunging matur nuwun. Mengja disara salajengipun inggih punika sambutan saking Bapak Nur Yaini pedal saha panggenan kawula aturaken. Sak cekapipun. Semenir ulun kapur puring sanggur pengrat saono nikorisi dasih mau bago saking masih ring delahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah. Nuwun kawula nuwun sanghyane para pilih sepuh dalah kasepuhan ingkang tansah pantes pinundi so kinurmatan dumateng panjenenganipun pangoban-pangoban projo wonten ing tlatah Dusun Lembu Jati ingkang tansah kawula hamulyaken dumateng Bapak Kadus ingkang tansah kawula mulyaken ugi boten katalupen dumateng para alim, para ulama dalah kasepuhan nggih menika simbah Kiai Muhsin Samsudin ingkang tansah kawula mulyakaken lan dumateng Bapak Nur Said
Bapak Warsita ingkang tansah kawula mulyakaken ugi lan dumateng Bapak RW ingkang tansah kawula mulyakaken. Ngingati panjenengan sedaya lan kula dedherek kita kapur suwasesa inggih menika sumangga kula dherekaken hamanungga wuju wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun paring kanikmatan pinten-pinten ingkang sampun kula tampi dinten kalawan dalu. Mugi kemawon kanthi tasakuran kula lampahnya sedaya sumangga sesarangan menunggu pujo utawi sesarangan nyuwun dumateng Gusti ingkang mawasa samangke supados anggenipun warga Dusun Mujati ngawontenaken beksa tari warok Trunggo Setyajati. Mugi dipun paring lancar wilujeng kaminati. Pramila kula boten kasupen ngujaken puji dalam syukur wonten panjenengan Gusti ingkang Agung. Semoga sesarengan waosan bilisam tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Selawat serta salamin Allah mugi katur junjungan kita Baginda Nabi Abu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun jadang-jadang wonten ing alam madya lan dumugi wonten ing alam raisa mangke. Dumateng Bapak Kapolsek ingkang saking Jumo ingkang tansah kula hormati lan sedaya Bapak Lurah ingkang hangayami wonten ing tlatah Dusun Mujati ingkang tansah kula hormati. Wontene ing kali punika kula nyadong berkah barokahipun lan doaipun sedaya para sesepuh ingkang sampun lumampah wonten ing Dusun Lembujati supados samangke ambaring berkah ndatosna lancar anggenipun samangke nderek tari beksan warok Trunggo Setyajati. Mugi wilujeng sing nonton ya wilujeng sing joget ngeten nggih. Mugi dipun parengono ngrembaka kuncara manggo suku Raja Kabeneran sasampunipun anggenipun samangke gegladi kirang trap utawi kirang jumbuh nggih nyuwun pangapunten niki nggih tasih ajar. Pramila kula namung nyuwun dumateng sedaya warga masyarakat Dusun Lembujati mugi samangke saged ngregengaken seni warok Trunggo Setyajati. Amrih lancar ngrembaka mugi anggenipun melestarikan budaya Jawi. Mugi dipun parengono pituntunan dening Gusti Ingkang Agung. Mugi samangke anggenipun Ki Ageng Lumusana ingkang sampun cikal bakal wonten Dusun Lembujati marang palilah wilujeng sedaya kakung semua putri sedaya masyarakat wonten Dusun Lembujati. Kalau ngewataken sedaya warga masyarakat Dusun Lembujati sinaosa kala wau sampun kangatiaken dumateng Bapak Kadus nggih menika ingkang badhe nonton utawi tasih katalumpen mbok menawi tasih nyumet kompor utawi dereng dikunci nggih kula nyuwun diteliti rumiyin supados aman nyaman lan anggenipun samangke sampun kawiwitan nggih menika sumangga dijagi sami-sami supados regenging utawi jaga keselamatanipun lan ugi kemawon sedaya para pemuda lan ugi para pinisepuh samangke njagi sami-sami wonten ing tlatah Dusun Lembujati menika. Pramila saking kawula minangkani wakilipun lari-lari nggih menika warok Trunggo Setyajati nggih putra putri panjenengan sami nggih ingkang kula suwun nggih antawisipun seni lan agami
Nggih mugi kemawon saged jagi bersama keamanan wayahe ngaji nggih ngaji. Ngeten nggih? Ngaji nggih ngaji ngeten nggih? Seni nggih, seni ngeten nggih. Nggih matur nuwun. Mugi kemawon dadosna kawitutasane panjenengan sami putra putri panjenengan ingkang badhe nderek beksan wonten ing dalu punika. Mugi samake keparenga lancar widodo nderek ing sami kala sumilak semikir sakagum mula sami kala wonten ing Jakarta sumilik badhe mangetan. Sumilak semikir sakagum mula saka kidul badhe mangulur sumilak semikir saka kulon badhe mangulur sumilak semikir saka lor badhe mangalor. Wilujeng kepangge rahayu slamet. Makaten saking kawula ingkang saken kula aturaken bilih wonten kikeran atur kurang trap sila kurang suposito pramila kula nyuwun pribadi nyuwun gunging panuwun. Awilor wal akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga sedaya parwaragana wiyaga dipun kawiwitan kemawon amargi wontenipun sawetawis dalu sedaya para masyarakat Bapak Ibu ingkang sampun nengga kala wau sampun badhe hampir sani putra putrinipun. Ora kono sumangga kaburih kawiwitan sumangga. Bismillah rahayu pambukaning kondo inti warak turangga sedya jati kawiwitan. Sarang balon dino
Yo, sana sok rau ang bang. Apa ada bang Leo? Ya Allah, segitunya.
Oh ya. Ojo.
Makaten anggenipun katembeh Tari Putri Waro Trunggo Setyajati nggih menika putra putrinipun panjenengan. Sae napa sae? Sae napa sae? Matur nuwun. Mugi lancar nggih.